semaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tampet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon terus saurupane kok nguman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa, Bagong? Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adiku ya Toipati ya, Tru. Ora usah semelang nek dunak-unakke ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik. Ngapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek ming ijen kaya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Mangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana aja mulih sik kono. Dumeh donggo kendaraan dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono kang nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gadewa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho. Nah sampean arep jajar karo Bagong. Oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora dadamune anak ratu anak omah anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wurantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang lara temon. Mula sampe dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda sruma bangga
Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong aku arep tak unakke wong elek, arep tak unakke wong gedibal, arep tak unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penae ngunak-unakke bapak. Aku anggere bapak dunak-unakke ki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengele. Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Bol dhewe arep dutang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tau critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendut jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau nekke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni ae. Ayo Gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene, rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepelekke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan nendang lara temon. Oke, metu Jawa, ora